luwe-luwe kowe iki anggere wis dibojo lah anggere sik ketok rada ayu rada glowing ngene piye ngidap-ngidapi kok karo wong lanang kaya zak-zak rumangsane nek sik ketok ayu ditinggal wong lanang ndang rabi neh entuk ganti liyane kuwi lak angen-angenmu deloken rondo-rondo kuwi deloken rondo-rondo kuwi rasane nyilai batin ndo rondo tak jago sik gen bar madang kok nek ngantuk ya malah oh mang niku rondo-rondo mang tekoki dhisik ndek bojo kadang gak gemati utawa sampai cerai saiki jadi rondo angen-angene jek ayu ijeke apik disawang angen-angene kenal wong ndang entuk neh ndang entuk gantine kenyataane rondo-rondo mang tekoki angger kenal bojone wong kenalan bojone wong entuk gandengan bojone wong arep ditenanani bojone wong nek ora ditenanani jare seneng sidane lah yo malah dadi rondo kasep to iling-ilingen kowe aku rada kasar niki wong masalah syukur berarti syukur niku pokoke kanggo lakon laku becik sekabehane ayu barang di bojo ayumu yo kanggo bojomu rungokno wong wedok wong wedok neh lah sang saya ora wong wedok sapa nek wong lanang apik-apik ya Pak ya lah ora trimo iki Pak ora trimo berarti wong lanang ki elek yo kaya wong wedok ngono niki jenengan lak kaya-kaya iki setiap pengisiane Pak Irham kaya-kaya nyalahke wong wedok iya apa ora aku roh klesak-klesikmu kok apa-apa wong wedok, apa-apa wong wedok, wong wedok kok disalahno wae, wong wedok kok apa-apa nggon kleru, wong lanang yo kleru, kuwi lak lambemu. Ngapunten Mbak niki tak singgung sekedhik sik sadurunge bahas nyewu. Sebab niki mengke teko jam 11. Teko jam pira? Lho dek kaya nanggap wayang wae. Lah lambeku kaya meniren. Pun kula baleni. Nggih. Apa? Pokoke disyukuri sekabehane. Paham mboten? Apa? Nyukuri mumpung dibojo diapiki dibeciki ya. Kaya-kaya Pak Irkam nek ngisi nyalahke wong wedok. Nyalahke kaya-kaya iku lak penemumu sebab kowe wegah disalahke. Kaya-kaya ngisine Pak Irkam mesti ngeneni wong wedok, apa-apa wong wedok, apa-apa wong wedok, apa-apa wong wedok. Jenengan bruntak. Apa-apa wong wedok, apa-apa wedok, akhir ngisi pengajian sing disalahke wong wedok, kaya wong lanang ki blot terus wae. Apa-apa salah. Irkam teko neh pengajian paling ya wong wedok neh. Lambe sing ngono kuwi ya neng. Angger wis lambe model ngono kuwi delok nang bojone ra gemati. Tutuk sirahku nek ra percaya. Sebab nopo? Niki halah. Jenengan duwe tembung to, inaone niku. Ad-dunya mataun wa khairul mata'iha almar'atus solehah. Berarti dunia ini indahnya dari perempuan. Saya mewakili seorang laki-laki. Rungokne kene. Tenang bae Pak, tak wakili Pak. Wong lanang iki yo duwe pikiran kabeh. Wong lanang iki yo duwe bojo, duwe akal kabeh. Nek bojone gemati, ngrumat wong lanang apik, wong wedok ora jedar-jedir, nek dielingne ya meneng, nek ora pas engko ya piye to Pak ampreh apike, sangka ngendi ndang nyambut wong lanang sing apik, yahene agek mulih to Pak. Iya kok Bu, lan emang jak nglembur, iki lho tambah dit 20.000 nyobuk peken. Lah enak tapi kenyataan jenengan wong lanang kok ngendi-ngendi wae kaya ra peduli mulih kok ngalas ngene duyu-duyuan deloke kamar mandi penganduke wis eneng ngurung sabune wis eneng ngurung jo meneh kok arep koreksi teko nggon kaya ngono wong wis nyekel HP ngene bojowe lali nyemplung nyang kamar mandi wong lanang sidane ning rinso cair.
Akeh mulih kok ngalas ingu iki sabune Dik Reneng. Sidane kadung ning kene grujuk ngono wae. Keramas yo nggo rinso cair sampo yo. Iya to Pak awake dhewe niku lho Pak nyun sewu Pak. Kaya ngono kuwi Dik Pak Joko. Wong wedok ndieglek ning ngarepan dolanan HP. Ning wong kono-kono nek jedhes kene yo. Lah nek jedhes kene kula yakin luweh nemen. Niku kenyataan urip. Niki sadèrènge bahas dawa-dawa dinutut tentang kintun doa. Lho, cobi nek jenengan blok agek menita Pak, rasa perhatianmu nyang wong lanang eneng, insyaallah lah ayem tentrem. Rekosomu ora ayemmu ora tentremmu sebab wong wedok akeh bantahe karo wong lanang. Bener ora Pak? Oh, sing ngomong garwa jenengan dhewe lho. Iki lak bukti nyata. Cobi wis bar nek duyu-duyu wong lanang rada digemateni, ndang gekke kopi apa ndang gekke teh, damelke kopi napa teh, Pak. Ora nek wong lanang tetembungane arep minggak sebab wis duwe bojo minangka ndadekke ayem tentreme wong. Iku jenenge nyukuri ndek bojo. Ora wong lanang ngadu sanduke reneng nek goreng iso cair. Salin goleki. Oh sagi arep jikok salin wis diuneni lho, Pak. Jati borak arek ngo. Ayo ngomong orang ndang. Yo kowe kudu soklat kowe kok malah ngingeti aku. Lho niku kenyataan urip. Jikok salin wae lho, Pak, wis diamuk. Wong ya teko. Teko. Coba nek mbok siapne lho Pak, ngagem niki napa lintune. Tak nggawa kuwi buk gak apa-apa. Tak kira nyaman kok. Jikok dhewe. Diuneni jare di ora arek. Lho, so. Iki mbantah Pak, ben bantah-bantah lah arep barang. Aku jari pro wong lanang yen pro wong lanang. Wong lanang arep gawe kopi ngono ae utawa teh. Kopi wis nyemplung gelas. Gula wis nyemplung gelas. Tremo sore nang isine. Ndang wong wedok nyelehek dolanan HP TikTokan nek. Wong ya ning ngono kuwi. Alah tetep eneng ora mungkin ora wong delok rai-rai ngono kuwi. Alah wis pokoke. Asa di wis sangke rada wong lanang kan sabar ya Pak ya. Akeh. Oh alah Bu. Dek ya ora gelem utawa Dik. Dek ya ora gelem godhog-godhog banyu ngono. Tremos entek arep gawe wedang ora ning banyu panas ngono kok. Ngono kuwi, Pak. Wong wedok ki seloke lho iki. Ora kok rumangsa salah. Oh iya ya. Aku kok kaya ngene iki berarti kleru. Aku kudu ngene gak. Lah malah ijek nyekel HP diune wong lanang muni. Bu, Dek ya ora gelem godhog banyu ngono. Jawab iki enteng iki, Pak. Ambek ndangak ngono. Harok to. Entek to. Ya ngono iki, Pak. Lah ora judeg ping rasane wong wedok-wedok kaya ngono kuwi. Wonge ya neng. Dek yo teko iki mendelalah. Niki wau napa bahas syukur. Pokoke kula melih. Niki syukur niku ditenanani semono uga kowe, Pak. Wong lanang aja sembrono lho kowe yoan. Iya. Alah. Gantian jarene. Kabeh saling berkesinambungan. Wong lanang semono uga, Pak. Wong lanang niku nek tetembunganipun nyaman, enak kepenak, dilakon laku apik, insyaallah ya, seloke ya bakal ngerti nyang wong lanang. Kadang wong lanang gak peduli jenengan ndak lakumu elek kok, Pak. Iso alah. Kadang karo bojo gak patek enak kepenak. Ndek dhuwit jare njaluki dhuwit gejagong kowe gak duwe. Nyatane malah nyang warung ambek mangkat mancing. Sing ora mangkat mancing ngalor ngidul gendongi kurungan wae. Lomba rono lomba rene. Lah wong dilombake ping 3 wis entuk juara kok ijek nekat wae. Hobi yo Pak jarene. Duwe tembung mbok menawa. Nyun sewu. Nek wong lanang kok dilakon laku becik wong wedok insyaallah ya gelem mikir, oh wong lanang wis tarewang wis direweng kaya ngono, aku tak yo gawe nglenggone wong lanang. Lah ya ngono ta, Bu? Nggih. Seloke. Lho, niku kenyataan kok, Pak.
Estu, wong ini saling berkesinambungan. Siji gak gampang tersinggung. Insyaallah wong omah-omah ya enak. Nyukuri peparingi Gusti. Gusti Allah, ya ngono, Pak. Ora kok ya duit ra mbok keke wong wedok. Jar ya apa-apa malah wong wedok mbok kon golek utangan dhewe. Yo Bu yo. Kadang wong wadon ora keloro-loro piye. Wong wedok wis diwangi klidik rono klidik rene dikeng golek dipangan sak omah ki sangu anak-anake nek. Wong lanang tek duyu-duyu ndang gelem ndang nyambut gawe nyatane ya ora. Diomongi malah salah tampa. Wong lanang malah seneng rondoetan ngono. Lah ngono njaluk digemateni. Rungokno wong lanang. Aja mentang-mentang mepeh wong lanang, ya aku barang. Saged ditampa. Kula enggoke masalah syukur pokoke ayo apa sing diparingi Gusti Allah itu adalah yang lebih baik untuk kita. Disyukuri, di bojo cerewet alhamdulillah. Di wong lanang rada ra patek ning omah ya alhamdulillah. Sebab tak sinaoni wong lanang ora patek kerasane ning omah niku mboten kok duwe gandengan liya. Dadi kadang wong lanang ki cul mancing sedina utuh, kadang cul guantangan mulih wengi ngono kae lho Mas. Gantangan manuk ngono kene. Ngono kae cul kadang ning omah plenting neh nyandi, ning omah plenting neh nyandi. Ngoten niku tak rasak-rasake lan tak sinaoni. Jebule wong lanang ki ora kerasane ning omah. Sebab ulate sing wedok ora patek padang. Iku iya. Dadi wong lanang metu niku sebab ngadepi kadang akeh salah tom. Ning telu lho iki. Iso nampa, nek iso nampa enak ke penak. Nek salah tampa ijek kene dijelaske. Wong lanang mulih bengi, wong wedok langsung ngamuk sebab salah tampa. Kondi ya nek mulih. Langsung sebab wis salah tampa kok. Gimang lho kongkone Pak Lurah dijak sobo. Arep rono rene iki lho dijak rene jak sapa Pak Lurah ngono kuwi. Wis rono dijak rono. Wis anyak. Wong sapa Pak Lurah ya nek mulih. Lah sang soyong dijak Pak Lurah piye ngono kok kowe iki masalah kedepane iki piye kene iki. Lho untuk 50.000 nyo. Berarti sabar rono-rono to? Iya. Ngono to. Gitu. Nek salah tampa dijelentrehke ijek iso. Nek wis apa-apa ditampa salah, Pak. Iki kudu siap sekabehane. Maksudnya apa-apa ditampa salah niki tak contoh sing jelas ngoten. Wong lanang delalah batangi ya rada kesel ngletak ning kursi kok makser jebule jam 6:30. 6:30 ndang gawe wedang tik-tik bojone jangan. Umbah-umbah wis sae-sae wis mliwet wis goreng tempe wis garek jangan. Awake dhewe gawe kopi ning ngarepan utawa teh ambek udut rokok SBN ndelok garek saler. Wi wis garek saler. Lah bar ngono rada enak sarapan njikuk sego duk. Imbah wong wedok muni lho wong lanang kurang penake piye tangi turu lho sarapan wis mateng kabeh apa garek kemplok wong wedok ki rekoso tang ngesuk apa-apa ya gawean akeh wong lanang ya hene tangi apa wis mateng wis resik mulane karo wong wedok ya ngerti madang urung jikuk jangan wis diuneni Pak nek apa-apa ditampa salah asa wis plang-plung madang lah diingi madang we esuken kae diamuk sidane rada awan ora ndang sarapan Pak wis mateng ning ora ndang sarapan awake dhewe gene ngarepan udut ngono tok. Wong wedok ki ya muni. Lho wis mateng ora ndang sarapan. Nek reneng nikokne dingseni lho. Iki lak apa-apa ditampa. Nek ati jenengan niku pun duwe apa-apa ditampa salah, nyun sewu aja ngarep-ngarep ayem tentrem. Nek ndek bojo sing kaya model ngono kuwi, Pak, cul. Los. Ingu sak matine. Lho iya no. Hei, dadi wani arep ngijolke ya apa ndek tombok kowe. Apa ndek tombok wani ngijolke. Nyun sewu. Rebarang saged ditampa. Siji dalu niki ayo kabeh disyukur duwe anak alhamdulillah di bojo alhamdulillah di omah alhamdulillah sekabehane kanugrahan saka Gusti aja kakehan
Bat aja kakean Rasulullah. Entuk nyat Rasulullah sambat ki nggone menungso ning aja kakean. Mbah De, ya muga-muga wae lah. Mbah De, muga-muga. Dadi disambung doa, disambung doa, disambung doa. Mboten nggih, Mbah. Nggih. Apa, Mbah? Mbah, iki tak enggoke sethithik neh mengke materine 1000 harinan tengah teko akhir. Mbah. Jenengan nggih kepengin ayem tentrem, Mbah. Nek kepengin ayem tentrem, Mbah, kula meling nggih. Nek diopeni anak aja ngel-ngel. Ya, Mbah. Lah. Kadang wong tuwek diopeni anak malah ngel-ngel ra karo-karuan. Anak ngono salah, anak ngene salah. Lah kadang anak mantu arep minggat nyandi. Nek ora minggat awur mara tuwa nek ulate ra patek padang. Mbah, kepengin ayem mboten? Open-openane aja ngelo. Pokoke nek wis awor anak sing enak kepenak ya Mbah. Cul, eneng panganan ya ndang dimplok. Eneng apa ya wis ndang kono sak dasi-dasine nyambut gawe. Kenen napa aku matur ngeten, seloke wong tuwa ya open-openane ngel ra karo-karuan. Anak wis liwet, wis umbah-umbah, wis rampung, wong tuwek mbah kono gar-garek imbah wae, garek sarapan jangan wis enek tempe kerupuk, wis disiapke sambel ya eneng mejikom wis disiapke, gur garek njikoke, kadang wong tuwa ngono kuwi ya malah angel, malah jam-jam 7:30 nyang warung tuku sarimi. Jidane tekoki bakule. Lah nggo apa to Mbah yaene nek tuku sarimi? Arep tak ge sarapan kok, Nduk. Lah nek wedok pramasak, jane ya masak wis mateng kangge. Lah piye wong eneng andik ya mbisu wae ra gelem tawa apa. Mbah. Bae. Ya. Aja ngelo-ngelo yo. Mesane anakku tuh wis bakal dimplok ngono wae. Engko ndak malah ngelek-ngelek anake dhewe. Ya Mbah. Lah nek wau nek nggawa tas niku enten duwite mboten. Mboten alah-alah kajikune sik entuk yen ning ora ambil joki Pak. Yen ning duwite ora ngate. Lah wong ora eneng kok. Lah wis kadung ora eneng, Mbah. Tak buka ora eneng blas, Mbah. Mboten enten isine. Disene sitok mawon ya, Mbah. Nggih. Mosok sing kono dikeki sing cedhak ora. Ya tetep iki nggih Mbah nggih lah tamelang nggih. Ya to Mbah, pokoke dadi wong tuwa ki sing nampa nrimo aja melu-melu penane ya Mbah ya. Pokoke wis los karo anak ya, eneng panganan ya ndang dimplok ngono wae. Pokoke swarane anak sing gak patek plek ora usah digatekke. Tenang wae aja gampang tersinggung ya Mbah ya. Mungkin ayem, tentrem. Lah seloke ya kebangetan kok ngono kuwi kok. Lah wong anake wis diumbahke ngono wae. Iya gayane malah tuku rinso. Arep umbah-umbah dhewe. Sidane nak ya sing warung nak ya tekok. Lah ora dikumbahke anak-anak to, anak wedok to, Mbah. Lah wong gombale wong kaya ngene apa ya gelem ngumbahne. Disyukuri, alhamdulillah ijek ditunggu anak. Nggih, awake dhewe somben nyelot nyelot nek tuwa ragane ora dasi ngopo
Ngopo engko nek dadi wong tuwa gemati nyang anak, insyaallah anak ya gemati, awake dhewe engko nek wis tuwek eneng sing ngopeni. Engko nek awake dhewe open-openane ungel, somben yo genten dak diungel-ungel anak. Engko nek arep nyeluh, Siti, Siti. Yo, awakku iki gembrebek kaya ngene. Tondo. Lah nek Siti iki gemati, mbae dhisik open-openane angel, Siti ya bakal alus. Ana apa to, Mbok? Utawa enek apa to, Kung, umpamane. Titi, awakku iki kaya ngene rasane ngono. Lah iki sikilku iki kejune ra karu-karuan. Kok Titi? Nah, mbokmu eneng dhisik ya diladeni. Lan jenengan nyuwun apa, Kung? Maem, Kung. Emoh. Cangkemku ki pahite ra karu-karuan. Kok Titi? Lah pripun? Ngombe teh purun. Iya, aku nek teh gelem. Yo Kung, teh diombe dhisik. Iya, lah ombe. Gawe wedang kok legi mentoti. Niki bakal ketaterapan, Pak, marang awake dhewe. Nek agek kleru karo anak monggo, salah karo anak lumrah, ning aja didawak-dawakke. Iki jek iso golek dhuwit, lah sok emben. Nek wis mapan durma terus gambuh, terus megatruh nika. Apa kuwi? Mocopat kae lho. Lahir cenger mijil wiji sejati. Anyak kinanti digudang, terus mapan eneng Sinom ki ya kaya santri-santri ngene iki. Mboten bunyai. Jenengan mboten katut niki santri ngoten nggih. Dadi Sahnom Sinom ya kandhanane ongel ngeyel, iki diomongi heeh sesuk baleni neh. Nek njaluk sak nyet ya kaya kowe kuwi lak kandhane ngeyel. Ya nek sing sorwet kates kuwi lho. Ya kowe kok malah ngingeti aku ndoblong ora. Nek kok sewu. Sinom kandhanane ongel. Sinom niku bar sinom munggah, mengke bar cah nom-nom ngoten niku nggih sifat asmara. Lah asmara no nek digawe tembang para wali lho. Gegarane wong akrami. Kalah dan napa niku asmara? Ndono bar asmara ndono nganti duwe bojo. Asmara rasa kasih sayang dono weweh. Dadi nganti dibujuki di sifat asmara dono. Wong jenenge agek asmara, agek ketaman asmara, anyar-anyaran kaya iya-iya. Nganten-nganten anyar lah kaya iya-iya. Ya lah gayane agek awal piye yang, ayo yang, ndang maem yang. Alah kepet. Wong lanang rungokno nek bojomu anyaran kok yang alah pret ngono. Kenyataan loh hampir 99% ngapusi. Nek wis tuwek tanpa duit ya malah mleleki sing lanang. Agek yayang itu memang enten terapi. Prangi lho nyun sewu, bapak-bapak sing duwe anak agek mapan asmara ndana, kuwi gawean jero patek mudeng. Mbah, nek agek dhewe mantu anyaran kok isah-isah rong paham, momong rong paham, golek duit rong paham. Ngono kae aja mbok unyo-unyo, nyat makome agek sakmono. Arep mbok eyelono ya urung iso. Engko eneng jangkah, eneng jongko, eneng mangsa, titine mangsa ya bakal iso golek duit, golek pangan. Mulane kok dadi wong tuwa balikne aja ngelo-ngelo penane. Peh anak mantu rong iso golek gawean wae, rong iso golek duit. Kadang jenengan ngelek-ngelek nyang tangga, aja pisan-pisan bandingke anak saiki karo jaman dhisik. Sebab anak saiki sekali rabi, kelon, terus kelon neh. Anyak lekasan nek gak iso ngomong-ngomong, anggere sanya ngono kae Mbah.
kaeng kowe enengi gur dolanan HP karo eneng kamar kon isah-isah mambu sabun kon masak mambu napa niku bawang utawa brambang sidane sangang sasi nganti lairke gur eneng kamar niki mengki nek jenengan tiyang sepuh mboten nyadari Mbah kleru ngomong nyang tangga aku ki dhisik wetengku gedhe nyatane nyandi-nyandi ora apa-apa iya dhisik saiki wis beda Mbah aja ngel-ngel ya Mbah aja ngel-ngel lah bar Asmarandana bakal duwe sifat dandang kining pawon gula ki legi lil kadya tetembungan bakal rekoso duwe kemanisan rekoso bakal entuk duit arep kaya yang-yayang nek anake sakmene lumrah anake sakmene kuwi jek yayang-yayang anak sakmene yayang-yayang lumrah lha kowe bar rabi jek ditunggu wong tuwa ya ora bar rabi jek ditunggu wong tuwa lahir cenger sing ngopeni jek wong tuwa ngedusi jek bae ya ora ngomong ya bae lah kaya ngene kuwi kindil ya melok bae kok lumrah wis sakmene jek yayang-yayang lah niku mengkene ampun teko sifat dandang kula tekaning Mas Kumambang niku wong niku bakal iso nyambut gawe ngeten iki lho Mbah jek anak sitok anak loro jek nom-nom ngono kuwi ngoten niku kaya jek iso nek wis anak wis anyar SMP anyar SMK mpun anyar wis gak mikir glowing lah dek yo rene glidi-glidikan ngono ya lek ngene iki engko wis ngono tenan kuwi dadi pramila wis eneng tata mangsane dhewe pramila aja ngelu-ngelu penu-penane nek pun Mas Kumambang munggah anyak pangkur awake dhewe pang-pange ngukur awake dhewe wis anyak mikir kono mikir ngene mikir kono mikir ngene pramila umure awake dhewe niku 50 60 45 munggah niku pun mikir ngono mikir ngene mikir ngono mikir ngene wis gak mikir kok awak-awake nang tingali yuswa-yuswa sing 55 swidak ngeten iki mangkat pengajian wir moro-moro lak yung saut blusuk blek rampung dene sing jek kaya ngono-ngono kuwi piyu lae ning ngarep kote 45 menit dijak bareng nyepedawi nganti keri Pak dadi ora lah wong wedok ki salin pisan ngene gak dadi kok Pak lu gumun tenan pelek ngono kuwi sing ngarep kaca ki ngene kok rasa gak patut copot teneh kok Pak ganti kok kuwi wong wedok yo kono-kono gitu nek kene iki sing nemen yo mburi kae ambek niku wong wedok iki padha yo ngono kuwi mengko nek tetembungan ijek enom ijek ngopeni awake nek awake dhewe sanyak tuwa sing dipikir ora kok awake anake lumae bir teko putune lah engko nek kono nyak mapan iku 50 swidak awake dhewe mapan wonten tetembungan pangkur terus durma ki mundure mangsa awake dhewe sanyak tuwek wis ora dasi ngopo nek wis sanyak dasi ngopo-ngopo ya mapane mapan gambuh ki ya iki mau ragane wis lara wis tuwek ora dasi ngopo-ngopo sidane sing disambati gur anak pramila wonten iki damel ngelingke dalu niki kirim doa dumateng rohipun simbah Sutinem nyun sewu niki kanggo ngelingke awake dhewe gelem ra gelem ya tetep bakal mati ora mandang tuwek enom pramila sing ten mriki sing pikantuk keberkahan sing pun sepuh sisa tutuk teko awit mijil teko gambuh lah awake dhewe apa pes jek enom urung karuan wong enom ki wong mati yo akeh agek lain langsung mati yo akeh pramila awake dhewe dalane pati kaya ngopo matine ning endi ora ngerti iki kon ngati-ngati lakune awake dhewe kon ndang eling karo sing gawe urip dibarengi lakon-laku becik marang sekabeh ane iki durma mapan ten mriku wau pramila pokoke disyukuri wis enak kepenak pokoke kula meling pokoke sing mbah-mbah sepuh siji pokoke open-openane los gampang ya Mbah ya
Pokoke eneng panganan butuh ndang dimplok ngono wae. Eneng apa ndang dijikuk ngono wae. Lah kok nek anak mantune muni, lah piye apa wis dipangan bae sik, dipangan bae sik, engko tangga-tangga lak genten nyauri. Lah san saya lah wong mbokmu kok ora njukuk pangananmu ya kok njukuk tanggane. Gen diwelehke tanggane nek anak mantune kakean lambe. Jenengan cukup los. Mbah. Apa Mbah? Pokoke open-openane aja ngel-ngel. Engko nek wis anyak tuwek, ora dasi ngopo-ngopo tetep nyeluk anak. Coba nek akeh neng loro sapa sing diceluk? Arep tanggamu. Nun sewu, arep tanggamu, arep dulurmu. Pramila wong lanang kon gemati nyang wong wedok kon ngerti nyang wong lanang ki nyun sewu, bojo iki paling utama. Nyun sewu, bojo iki paling utama. Jenengan arep jagake anak. Nyun sewu, anak wedok arep jagakne. Alah, pleset. Sekali rapi gawa wong lanang wong tuwa wis rawani apa-apa. Arep jagake wong lanang, sombean sing keten ngopeni kowe ngono. Meleset. Wong lanang ki angger wis gawa bojo utawa ndek bojo, angger wis ketindihan bokong ngono ngebotke bojone tinimbang wong tuwane. Tak kei conto. Eneng omah ditunggu anak mantu karo anake dhewe. Jenengan masuk angin, sing eneng pake. Anak eneng kono ya nek loro anak mantu karo anake dhewe. Lah awake dhewe jek ndek bojo, kira-kira awak kating greges bengi-bengi. Setengah 11 dik mudeg-mudeg kaya ngene iki. Lah rasane dik kaya ngene iki. Kira-kira sing mbok gugahi anak mantumu, anakmu apa bojomu? Lah kenene yo roh. Kula yo Pak. Apa? Ada mau lanang kaya kon alus ora iso. Apa? Ya ngono. Lah. Asa wis aku wetengku dik mudeg-mudeg kaya ngene, Pak. Arep balik ngono ki, Pak. Aku kerok ana sih to. Lah njikuk duit kono kok. Duite ning kono kuwi lho, Pak. Aku kerok ana sih. Nah, yo kono ki lho, Pak. Yo lah. Iki kok awake dhewe krasa ki nek wis anak mentas urip garek wong loro. Iki agek krasa tenan. Mulyane muktine wong duwe bojo. Estu. Pramila rungokno. Mumpung ijek duwe bojo. Kemateni. Lah sing ora duwe piye? Lah, yo. Sing ora duwe ya kok ayo diopeni anak. Lah nek sing bojo wis ora duwe kan tetep wani gugah anak. Lah nek anake wedok anake dhewe, Bu, enak. Lah nek anake wedok anak mantu. Yo, yo. Akeh iki. Eneng omah ora rukun, krasa masuk angin, bojone wis ora ono. Sing eneng gur garek dhewe wong wedok jenengan tetembunganipun wong wedok. Sidane ya nggugah anak mantune. Anak mantune arep kerokan ra mungkin anak lanange tak keroki mbok tetep bojone anake kok. Tetep bojone anakmu niku lho anak mantu. Lah nek jenengan mau ne open-openane ungel. Lah. Tok ngeroki itu. Syukur. Semono kok nek wong lanang nyantai, Pak. Kok tak critani, Pak, nek wong lanang. Gitu, nek awake dhewe sak omah niku iso enak kepenak. Pramila kula ngeten iki jane nggih nyinaoni dhateng keluarga. Keluarga kalih Mbah Sutino nggih, Mbah Sutono. Ngeten iki anak-anak ni yo kudu paham karo kakung. Ngono kuwi kluyur rene, anak kono ndang nyedak rene. Tilik kakung ngono. Ora kok seloke kok. Luwe-luwe anak ki nek wis wong tuwane ora eneng ngono kaya ora saba sinaba. Kuwi tenan kuwi. Ning wong kono-kono. Nek kene-kene ya padha.
pramila keberkahan nyewu ngeten iki lak anak putih iso mlumpuk keberkahan Kakung Bapa Sutono niki. Yen sewu pramila wong wedok nggih nek jenengan bojone wis ora eneng masuk angin sidane sing ngeroki lak ya anak mantune nek open-openane gampang. Nduk, napa mbok? Aku anu ki nduk, prepet-prepet ngono ki. Aku kerok ana sik to nduk. Ya mbok tak keroki riyin, tak kula pendhetke minyak kayu putih riyin mbok. Lho ndang dikeroki. Lah ndek wau dahar napa to mbok? Ah mbok nduk, iki mangko kaya mara-mara. Dadak crita enak kepenak. Lah anakmu wis turu to. Empun mbok wis turu ndek wau. Lah iya ya ti lah. Awake nyelot tuwek kok kaya ngene. Ya Siti ya. Ya ta. Ya ti. Nek enak kepenak anak mantu ngeroki maratuwa jak cerita. Ah mbah Sit, aku ki tambah tuwa kaya ngene. Arep ngiwangi-wangi ngarit ya wis ora dasi ngono. Lah jenengan mboten samikir gawean. Pun kula tandangi kali Pak Edanu, wong putune Danu. Ya kali Pak Edanu mboten sanggar. Iya, Nduk. Wis arep. Lho, mbok keroki rada padang, Nduk wisan. Niku mengkene tuwek. Iki tak gambarke pramila awake dhewe iki aja rada menteng kelek pae iso sembodo ngono lho, Pak. Nek kira-kira jenengan wis ora apik karo anak mantu utawa anak mantu apik karo maratuwa, piye leh nggugah? Arep gugah. Piye? Ora gugah. Piye? Sing tane bingung to. Gelem ra gelem sebab anak ya di gugah. Siti. Siti. Delok. Dika sing lanang lho delok bae mamane. Ngono kuwi sing wedok sebab wis gak patek mathuk, sing metu sing lanang kok. Apa mbok? Yalah, bojomu apa wis turu. Ngono gak kaya mentangi. Lah ngopo mbok? Aku dek kaya masuk angin ngono. Aku kon ngeroki sik ya ngono. Sidane kan sing lanang ngomong, "Dik, lho kon ngeroki bae." Ya krokno kono kok. Bisa nyakuni sebab wis gak matuk karo Mbah. Sidane ya ngono. Aja ya ngono lho, nyang wong tuwa ya ngono. Sakene wong tuwa barang kuwi opan-opanen tunggal ya. Mangkat wis ngresura. Ngerok yo. Duar. Danu ki tangane, Pak. Kene ambek kene muni syukur. Pramila ngati-ati lho masalah niki ya. Nek enak kepenak lah yo jak cerita Siti mau dadi wong tuwa. Bu, pokoke sing enak kepenak nggih. Iki mumung bisa ngurip iki gagas waras. Sing wong lanang rungokno. Wong lanang kenging napa kok okeh-okehe mati dhisik, Pak. Yuk lah. Mau dijemput Nadine. Kenging napa wong lanang kok okeh-okehe mati? Iki oke-oke lho ora kabeh. Sebab niki kanugrahan saka Gusti Allah, Pak. Awake dhewe iku wong lanang, pramila oke-oke mati dhisik iku sebab ijek ditunggu bojone. Wong wedok niku lho. Awake dhewe nek lara ijek sing ngopeni bojone. Awake dhewe lara sing ngopeni ijek bojone. Kan bojone ijek gagas waras. Wong kan jelang waktu kan ada 10 tahun, 7 tahun, 5 tahun to karo sing wedok. Pramila wong lanang niku dikei kanugrahan Gusti Allah. Niku nek lara kan sing ngopeni bojone dhewe, Pak. Dadi upama bojone ruk ngono kan awake dhewe ndang ngono. Wong ngeroki kok bantre kaya ngono ora. Wong bengi-bengi kok kon ngeroki mamane. Lho yo wong yo kaya ngene niku. Lah yo kono kuwi, Bu. Lah yo kono. Wong wedoke biasane ambek mijeti ambek rada gedumel criwis ngono. Mulane wong tuwa iki kandhani jonggo ngeyel-ngeyel. Wong tuwek nyambut gawe kok pikat wae. Senajan ngecuwes ning ijek ngrumat. Iku wong wedok, pramila gemati karo wong wedok kowe. Karo bojomu rampok gemateni malah kowe gemateni rondo bojone wong. Rumah samu sampeyan kowe nek lara gendakmu ngopeni ngono piye? Ora mungkin. Iso alah. Napa ngapunten gini kula rada jak guyon
Sebab kangge ngibur bae nggih kok nggih. Sing apik wonten. Mengke tetep jam piro iki? Jam 10. Jam 09. Ya to wis ngelak emen. Ya, pramila ten mriki niku tembung syukur napa mawon niku pokoke ayo digawe enak enak. Yakina apa sing diparingi Gusti Allah iki senajan ora padha karo kekarepane ati iku sing luwih apik, sing luwih becik. Mugi tetep pinaringan kanugrahan saking Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Kula singgung sekedhik masalah kirim donga. Gelem ra gelem diakoni utawa ora diakoni awake dhewe niki posisi anak. Posisi anak arep ngeyelo kaya ngapa ora lepas saka perjuangane wong tuwa. Pramila wonten mriki intine jane nggih nek mau ning judule kan ning ngarep, ning mburi. Ngertiya dununga. Ngerti lan dunung. Mboten kok kula dunung-dunungke jenengan mboten lho jenengan wong sepuh kok. Niki tembung gur supaya iso difaham. Ngerti yo awake dhewe iso jumleger kaya ngene iki tetep ora lepas saka wong tuwa. Arep ngomong aku apa-apa dhewe, Pak. Aku ya ora entuk warisan. Aku nyambut gawe nganti ngene-ngene ya nyambut gaweku dhewe, ora tau jagake wong tuwa. Iya, kowe entuk kanugrahan ngono. Ning awit lair cenger sing ngopeni sapa? Niki. Pramila awake dhewe sebagai anak kudu ngerti. Iki kok jek ingon kae. Waduh kewengen nek ingon barang. Sik Mas, 5 menit ngas ya Mas. Oh bar kuwi ingon, kok nek ingon kato ndungane mboten sae. Dilungkas pun jebule wis jam 10:30. Tak omongi pengajian ki sedidik-sedidik sumben nek. Lanjut. Kowe nek muni sumben yo bayar. Engko tak ajak nyang pondok takon masang keramik lho kowe malah. Rumangsamu iku Pak Rekam untuk bayar ya ora entuk bayar. Lho juleger ngegeke nggon bocah-bocah urung rampung. Entuk til kok ning kono, entuk til kok ning kono. Niki alhamdulillah terus nyambut damel nembe gawe nggen puteran niku napa gendang dadi nyundungane mawon pokoke. Wis ora usah urun duit, pokoke urun donga. Wis mugi kula tetep pinaringan sehat istiqomah berkah. Amin. Kula lajeng 5 menit mengkas. Dadi ngerti ya awake dhewe ora lepas karo wong tuwa. Nek wis eneng kono kene ngerti ya terus awake dhewe dadi dunung. Dunung niki napa? Sebab jumleger kaya ngene dhisik karo wong tuwa, pramila karo wong tuwa kudu usaha sing luwih apik, sing luwih becik. Pokoke sing penting apik becik karo wong tuwa. Lah nek wong tuwa pen-penane ngel kaya ndek wau piye, Pak? Culno. Pokoke sing penting wayah mangan ya ndang disiapi, wayah apa ya disiapi, apa disiapi. Sawedene ora diterima-terimakno. Kula yene sing jawab, sakjane sing ora sing tuwa. Yo sing tuwa ben-benane ungel. Ora dijawab ngono dhewe. Sing penting anak tetep duwe lakon-laku becik. Saged ditampa? Apa? Magang ya. Dan sing bagus ten mriki pun kathah kula ndamel tembung sanepan, ukara. Niki keng napa kula nyewu kok bahas ngeten mboten kirim donga mboten masalah napa ayo dimulai saka kepribadian keluargane awake dhewe sregep ngibadah sregep manem bae becik apik tenjem ayem tentrem keluargane saged ditampi nggih nggih niki pun ingone wis siap niki dene doa saking kawula mangke mboten doa sebab wonten panjenenganipun kathah kula tetep anggen kula matur kula nyuwun agunging pangapunten mboten angsal mantuk riyin lho nggih kula salam lho segone wis teko tetep awet awal mboten nyinggung mboten ngino mboten nacat mboten nyindir sakwedine kesindir nggih berarti kowe nglakoni sakwedine kesinggung berarti kowe nglakoni. Estu enten manah Pak Irham bukan harus menyalahkan wong wedok ora bila wong lanang.
Kula namung kepengin wong wedok niku aja ilang kodrate. Wong wedok ki kodrate dadi wong wedok ki apik becik lakon lakune gemati karo wong lanang. Wong lanang lak yo gemati. Nek mbok uneni wae nek nganti ndang mati karo pokoke sing wis kebatut tau nguneni wong lanang Mario. Sing wis kebatut cerewet karo wong lanang Sudonen. Nek kowe engko nganti ditinggal bojomu mati sing ngopeni anak mantu galak. Bismillah nggih kathah kula matur nyun sewu saking kula tutup kanthi salam samangke dipun lajengaken doa panjenenganipun guru kawula wa murabbir ruhina panjenenganipun Bapak Yai Soleh Masrur saking kula guru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.